Ya, ayah pemangam. Walah. Iki opo urip-uripan apa kok ngono? Ayah mau makan dulu. Ya, makan hari ini makan lontong. Makan lontong. Menda minum obat sih, Kak Sarah. Iki sapa sing nyoplo? Duh. Aku lho sing nyoplo. Lah. Dan tiga dolanan mbek sakit budak-budakan. Lah ning ndi parake iki? Ning kamar. Pundhut ndelok. Tiga budak-budakan Poklek iki kena dipasang apa ora tripote? Kok wis campur poklek. Tripote campur poklek lur. Sing kene. Biasane wong. Coba lihat. Wis sak ngene. Dah lu. Duh. Poklek iki ikune enek kudune. Kira kek piro? Gak bisa redan iki. Gak bisa lah iki wes. Ane poklek aneh iki. Iku kenal. Ya Allah. Kan tiga budak-budakan mbek sakit tak moroi lho. Wis aku lek sampe aku kok. Ya wes gak bisa lah iki ya. Ya lur. Tripod soe. Tripat sencake. Iki lho sesuk. Mamanya nek dicak. Lho, Gondone kok. wingi Bentar-bentar ini. Didelok tenanan lho. kamu sesuk iki sing iki. Bentar-bentar ini. Lho, kamu sesuk tak iki baru pegang. Ora didelok tenanan asal minum ae. Keliru. Ya pengen yo gak isine. Minum yang banyak. Tangan sapa iki? Tangane aja. Wih, Pun buka. Sampai enggak boleh gitu. sampai sini. Sopo sing nge-lag? Natura World Official. Kita juga member Natura World walaupun mukanya nggak glowing. Iya. Kakak, lihat tuh neng kamar main HP. Masa? Iya. Ini perosotan yuk. Alhamdulillah. Waalaikumsalam gitu. Natura World-nya tuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Kok gitu sih jadinya? Nang di screen kok ada yang sing ngakon ngono ki sapa? Apa sadano? Ndi? Jodohan. Pak D mau makan dulu. Mbah. Pak Dedi. Pak Dedi, ini loh Dek Sadan Pak Dedi. Pak Dedi. Ayo, siapa yang nggak mau makan? Siapa yang sudah bangun? Dek Sadan. Gak boleh. Mari sini. Kayak sini aja. Dek Dan. Dek Sadan. Oh. Sadan. Gak sopan. Dek Sadan gak sopan.